meragukan dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae, model omah piye wae, tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki Mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni waya. Genduk niki nembang